Belajarnya tetep bangkongan kok. Yo bangkong. Lho piye mun denakne dhisik awake? Jor-joran ya piye bangkong. Ya yo, aja joran karo anake. Ewang Kerja nganggur. Lah nyapa? Entan banyu kok. Nadai uyuh ya nih kan tak sokne londang. Cegendeng. Nyapu tuh. Nyapu. Nganggur ora entuk duit no, Pak. Utang ono tak del gelang mengko mulai. Kewale wong sing golek dhuwit kono ya sampene tak utangi. Jumlah aku itu. Awak mbokmu masak-masak kon ewange masak. Mbaturi masak, belajar masak. Mak wis mateng kok. Lah iya ewang ono. Sik to. Tutukaran lho. Ora tukaran, apa tukaran? Engko udur-uduran nek wong padha lumuhe dadak udur-uduran. Lho, rasa-rasa pokoknya diganggu ya ora tukaran. Engko lelek aja ngene aja ngono ya gelut. Gelangmu tak dole ngomule. Kowe iki kok wong kethek. Ora entuk dhuwit apa piye, Pak? Balik. Nganggur ae lho. Jibek kau iki tahun baru wis nganggur iki dik kerja dik-dik ra entuk emas. Iki wis nganggur neh. Kon entuk dhuwit kon ndi ya? Bersyukure. Kon ndak jibek kau. Mulai ha mantuke. Muli wae. Coba kontang lantung ngono. Samarku lek dolan ra mok gene kopi kaya. Malah awang-awang dolan. Dolan nanti? Kali lho, Cing. Tak sapu ki lho. Ih. Oh. Aku lek nganggur ganggu wong ngono. Apa ganggu Pak? Aku ora ganggu kowe bae wis. Wah, kemulan anu panas ora mok ning kene. Ireng pol aku. Kok bare koyo Papua. Pelen ngono kuwi. Iki ora tau dipel selawase rembuke. Wis tak pel iki yo an. Nganu kuwi pawon. Nyomong karo mboke arep isa-isa aku.